Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad ya Rabbi salli wa sallim ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika. Sallu ala Nabi Muhammad alaihi. Tes 1 2. Tes 1 2. Tes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil karim Bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidannakum wala in kafartum inna adzabi lasadid. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wasilu arhamakum walau bisalam. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aidzan talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Al hadis au kama qala amma ba'du. Hadratil muhtaramin dumateng para bapak alim ulama, khususipun Sohibul Bait, Sohibul Hajah Abah Purwoko beserta keluarga yang kami hormati, panjenenganipun Al Mukarram Romo Kiai Mbah Kiai Amiruddin Abbas, Mbah Kiai Munif, dan para sesepuh, tidak lupa kepada keluarga besar Jam'iyah Hasbunallah wa Ni'mal Wakil ingkang dipun asuh dipun lindungi kalian panjenenganipun Al Mukarram Romo Kiai Hanan beserta keluarga. Boten supe keluarga besar kula panjenenganipun Al Mukarram Romo Kiai Husain Ilyas, sedaya putra lan keluarganipun lan duriyah-duriyahipun ingkang kula mulyakaken, konco-konco Jam'iyah Sholawat Al Ansori yang kami hormati, tidak lupa kepada pisepuh lan bini sepuh, tokoh-tokoh masyarakat, pejabat pemerintah, Bapak Kepala Desa, Bapak RT, Bapak RW, tidak lupa kepada tokoh-tokoh Nahdlatul Ulama, mungkin yang hadir daerah anak cabang Mendriki, ugi Kabupaten Blitar semuanya yang kami hormati, tokoh-tokoh takmir masjid, pengurus Jam'iyah subuh, Jam'iyah musola, Jam'iyah sholawatan, dan tidak lupa kepada karyawan-karyawanipun Abah Purwoko semua yang kami hormati, yang disebut mempunyai UD Sarwodadi atau kulo guyoni kun fayakun tadi. Semuanya saja, adik-adik, anak-anak, tidak lupa kepada Ketua Keamanan baik Banser, Hansip, dan semuanya yang kami hormati. Saderengipun kula ngaturaken tadkirah. Pertama membahas ilmu, yaitu bab tasakuran. Yang kedua membahas satu surah atau satu Muharram.
1444 beserta hari ulang tahun kemerdekaan Indonesia yang ke-77. Marilah kita monggo kulolan panjenengan sedaya sareng-sareng muji syukur dumateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten rahmah hidayah maunah dumateng kita sedaya sehingga kulolan panjenengan sedaya pinaringan sehat wal afiat umur imbang panjang saged dugeni saged ngrawuhi undangan menika utawi kegiatan dzikir hasbunallah wa ni'mal wakil. Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya dipun bales kalian Allah dados amal ingkang maslahah manfaat fid dini wad dunya wal akhirah. Salawat salam kanthi ucapan Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad. Semangate gak kaya Pak Lurah kula wau. Allahumma sholli ala Muhammad. Selawat salam mugi katur dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring pinten-pinten petunjuk suri taulad dan dumateng kula lan panjenengan sedaya arupi sari agama Islam sehingga kula kali panjenengan mangertos pundi barang hak lan batil. Mugi-mugi sebab sabdat beliau sebab pertolongan beliau kula kali panjenengan pikantuk pertolongan tidak hanya di dunia tapi besok di kelak akhirat nanti, amin ya robbal alamin. Tidak hanya dirinya sendiri tapi keluarganya, tidak hanya keluarganya saja tapi duriyah-duriyahnya, tidak hanya duriyahnya saja tapi termasuk tonggo-tonggo tebaru. Muga-muga pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaping 3 kula matur sanget atas waktal ingkang sampun dipunakalaken kalian Ustadz pembagi acara atau Muqassimul Auqat basa krene protokol. Mugi-mugi atas waktu yang telah diberikan mudah-mudahan bisa bermanfaat. Para bapak, para hadirin, kula niki nggih diitung gantose Mbah Yai. Kula winganane disenggol kula nggih mboten ngerti acara sing kados mekaten. Telepone Yai niku liwat batin. Bot ngoten tok. Ya wis alhamdulillah. Terus mudah-mudahan semua panjenenganipun Al Mukarram Romo Kiai Haji Husein umurnya hampir 86 lebih. Panjenenganipun dipun paringi sehat wal afiat, dipun paringi panjang umur. Ngoten nggih. Para bapak, para hadirin, para yai ingkang kula hormati, niki kula ngapunten arek-arek Merah Putih Al Ansori niki sampean kengen munggah. Nggih. Adik-adik sampean munggah nak yo. Durung ana rokoke tah kopine. Sampean iki ngopi sik tah ngerokok sik. Mungkin kula cak maca selawat lah mboten napa-napa Yai. Ngaji santai mawon. Kira-kira ngajine niki dibuyaraken jam pinten? Kula takon ustaz-ustaz mriki sampai 2 jam, jam 12. Yo alhamdulillah ngoten. Tapi nggih sampean njaluk rokok kali Abah Purwoko nek ana rokoke. Sampeyan munggah nak ya, laku laki jenan. Dadi ngaji niki kula selati nada dan dakwah. Yo cerita, yo ndongeng, yo sholawatan. Lah mboten napa-napa nggih. Ngoten. Ayo sampeyan munggah tak jak sholawatan cek gak jenuh. Ngoten nggih. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'ul Sani wa Daraji adfaka ya jiratal alami ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi wal karami ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'ul
Ya uhailal judi wal karami, ya uhailal judi wal karami, gampang kebujuk nafsu angkara ing bebae sing grobyare dojo lan meri sukiye tonggo milo atine peteng lan seto milo atine peteng lan seto ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbil Asyad ya siratal alamin ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi wal karami ahlu baitil mustafa amanul armi fatakiri banju fiana takunu kada wa'tasim billahi wasta'ini wa'tasim billahi wasta'ini ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbil Asyad wa darani ya siratal alamin ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi wal karami hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal nasir hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal nasir ni'mal maula wa ni'mal nasir ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbil Asyad wa darani al-fatayati radal alamin ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi wal karami. Sholawat pun senior nih ngoten niku santai mawon panitia kula paham mundur niku jangan njaluk kopi asline ngoten sampean kayak kopi panitia ngoten nggih kula jake sampai jam 2 lah mboten napa-napa nggih ya engko ana Joko Tingkir ngono ngombe dawet bareng kok mawon nek sampean ketok ana sing ngantuk berarti lagu iku tak unekno nek gak ngantuk gak para bapak para hadirin dalam rangka niki pertama inggih punika Abah Purwoko tasakuran. Tasakuran niki napa sih? Tasakuran niki muji syukur
nek cara basa Blitare matur nuwun dumateng ngersane Gusti Allah. Ngoten kok iso Abah Purwoko niku kula takokno supire nyambut gawe napa Abah Purwoko niku Pak Ustaz. Bos makane kucing makane kucing alhamdulillah pasir kucing kok iso. Kula duwe cerita kathah tentang kucing niku. Dadi kucing niku iso malati ngoten, iso ngenakno ya iso nyakteni. Paham nggih? Ngingu kucing tok niku lho iso dadi wali. Niki kok critane, iki bengi-bengi ae. Dene kok crita niku gak nutut, berarti Abah Purwoko kongkon nanggonku. Ngono siji jam 12 bengi malam 1 suro. Nggih, ngopi tik wungkul ambek gula kopi. Mlebu lawange ambek merem, cek ketabrak lawang ngoten nggih, guyon. Dadi tasakuran iki muji syukur nanggone Gusti Allah. Terus diwaca kok kira-kira diterusno kala wau. La in sakartum la azidannakum. La in sakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasadid. Dadi wong sapa wong sing gelem syukur ambek Gusti Allah bakal ditambahi nikmat kali Gusti Allah. Sapa wong sing ngufuri gak percaya ambek paringane Gusti Allah maka tambah diblesno oleh siksane Gusti Allah. Ngoten luwih-luwih kula kalih panjenengan niki sing nomor loro sakniki dalam rangka nggih kuterangno satu persatu. Setengah jam bahas syukur, setengah jam bahas asyura, setengah jam bahas kemerdekaan bangsa Indonesia. Santri Ansor ngono nggih jaman biyen Nahdlatul Ulama perang musuh Londo gak digawani apa-apa ambek Mbah Hasyim Asy'ari, digawani hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir. Wis musuh Londo iki kula terangno kabeh ngoten nggih. Dadi pertama kula kalih panjenengan cara muji syukur ambek Gusti Allah niki macem-macem. Ngoten nggih. Muji syukur nang nggone Gusti Allah niki macem-macem. Kula niki duwe kanca mboten Abah Purwoko mboten muga Abah Purwoko buka. Kula niki diceritani kanca-kanca Blitar termasuk mara sepah kula barang. Nggene Blitar niki ana wong sakti mandraguna. Ngoten. Padahal nuwun sewu wong iki kadang-kadang ngoten nggih nek diitung sakti mandraguna ya nuwun sewu gak patek kenal agama. Nggih. Gak patek kenal langgar. Gak patek kenal masjid. Tapi sebab muji syukure nang nggone Gusti Allah, lah wong niku napa kebiasaane nuwun sewu cara tingkat cilik-cilikane niku dadi maling. Ngertos maling ya sampean? Ngoten. Terus gede-gedene dadi perampok, gede-gedene maneh ngono dadi napa niki sing nyolongan niku sing gede-gede niku koruptor cara kasare tapi perampok. Lah tapi dadi selama merampok niku nuwun sewu kanca-kancane niku heran. Niki ndongeng kula critani muji syukur tok niki nggih. Takon pokoke dijangi cekel polisi merucut tapi sampeyan ojo dadi maling. Niki cerita tapi sakniki alhamdulillah wis tobat. Ngoten nggih. Dadi kebiasaan niku nyolong, cara merampok. Jange ditolehi polisi, merucut ucul maneh, tolehi ngalor mermlayu maneh. Isine nek mboten salah, ngapunten. Wonge niku ngaten nggih duwe guru. Mulane kula kalih panjenengan urip do alam donya nek iso duwe guru jare Mbah Yai Husain, nek iso kudu duwe sanate jare Gus Bah. Kula kalih sampean wong biasa
masih gak tahu mondok, nek iso duwe guru luwe kasbunallah niki gurune Mbah Yai Hanan sak keluargane, Mbah Yai Amiruddin sak keluargane, Mbah Yai Munib sak keluargane. Dikandani cara nuwun sewu bajingan niki wis ngertos bajingan nang ngene mriki. Ngoten, tapi kula mboten ngahi sampean, ngoten nggih niki. Lah tapi kebiasaane wong niku napa ambek yaine? Kon kepingin sakti ya cari. Nek ono kucing do embong kleleran ramuten. Paham nggih? Ngoten nggih. Nek ono kucing do embong kleleran ramuten. Tapi saktine niku mboten wiritan. Tapi duwe siji duwe guru, nomor loro nganut nang gurune. Lah gurune ngerti wong jenenge korak, wong jenenge bajingan, wong jenenge maling, mosok diwuruki sembayang. Engko nek wis kepepet digepuki wong lak gober-gober sembayang dhewe. Akhire sampai suwe. Mboten kula critane niku sampai dangu-dangu akhire tangga-tangga kanca-kancane takon, "Pak, sampeyan niku gimana sih? Sampeyan niku ya napa kok iso sakti? Aku maling PTE kecekel. Aku maling sepeda motor kecekel. Aku ngene kecekel. Sampeyan kok gak iso kecekel ya apa? Gak polahe duwe guru. Mulane guru niki penting. Kula kali panjenengan apa wiritane nek ana kucing nduk embong. Ngaten nggih. Kucing sing gak mangan-mangan, pun kucing mlebune wong, wis kucing kaya cengkrik-cengkrik dedek, kucing biasa poso ngoten nggih ya. Apa ngarani wayahe mangan klothok, wayahe mangan daging dikepuk ambek sing duwe jeragane pluru-pluru. Niku ngramut ana kucing nang ombong, diramut nang omah, diramut. Alhamdulillah wonge dadi sakti mondro barokain. La in sakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasadid. Matur nuwun ngoten. Mulane Abah Purwoko mungkin saya menyangka, saya husnudzon Abah Purwoko nyambut gawe sing kados mekaten sing dadi kiblate ekonomi ni masyarakat mriki insyaallah duwe guru. Sampeyan takono nek mboten percaya. Lah artine kula kali panjenengan didelok jenengmu sapa Le? Purwoko. Wetonmu apa Le? Ikimu apa Le? Ngono. Iki wis nyambut gawe kiai. Lho nek diitung wong gak mangani kucing, lemeke kucing pasire, lho ngono iso dadi jaya sing kados mekaten. Apa maneh kula kalih panjenengan cocok kalih dawuhipun Kanjeng Nabi, khairun nasi anfa'uhum linnas, khairun nasi anfa'uhum linnas. Luwih apik-apike menungso iku wong sing gelem, apik-apike menungso iku wong sing gelem ngapiki padha menungsane. Model apa maneh ngramute wong, apa maneh nulung wong, ulung kucing. Contone Imam Abi Hurairah sampai disayang kali Kanjeng Nabi, du alam dunya wis ditulungi kali Gusti Allah, du alam akhirat wis ditulungi kali Gusti Allah. Kula cerita niki napa hanya kula kali panjenengan niki ngramut ibadah, apa maneh kula kali panjenengan seneng menungso padha menungsone, seneng dalam napa ngeramut agamane Gusti, apa maneh gelem ngeramut Quran, apa maneh gelem maca Al-Qur'an. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatul lil mu'minin. Al-Qur'an diturunno ambek Gusti Allah, Al-Qur'an diturunno ambek Gusti Allah kalian Gusti Allah. Siji nduk omah, siji nduk donya niki sifaun dadi tombo, nomor loro bisa ngerohmati kaum mukminin. Dadi Al-Qur'an niki diturunno kali Gusti Allah gawe ngerohmati, gawe tombone kula kali panjenengan.
Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa. Mulane panjenengan dikongkon disuruh kali Mbah Yai Hanan kongkon seneng Al-Qur'an. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. An qadim wa yuminul ya, bisa ditulis isa diwaca, ditanjepaken ing jero dodo. Iku wajangan guru kita. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Alal kafi salatullah, ala safi salamullah, bimubnyidi niqalisna minal balwa ya Allah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man wakil. Dan Pak Lurah ngapunten, asline kalau cak nyanyi niku siji ngoten nggih ya. Ustaz ya ini dalange kepin ngombe Pak Lurah ngoten. Biasane nek dalang lak ngoten nah. Dalang niku nek wis wayahe dalang kepingin rokokan ambek ngombe sindene dikongkonnya nyanyi. Lagi mriki pengajian umum mosok Pak Abah Purwoko ngundang sinden. Ya dilokno ambek Ibu Purwoko ya. Opo ae ngoten nggih. Alhamdulillah. Dadi para bapak, para hadirin, Al-Qur'an empun diremehno. Alhamdulillah kula kali panjenengan nembe 2 tahun yang kemarin Indonesia seluruh dunia kena namanya napa? Penyakit COVID-19. Nek disebut cara mriki niku corona. Nah COVID-19 niku napa Ustadz? Wong-wong ngarani COVID corona genderuwo begeblok dan lain-lain. Ono sing ngarani iki dokter, iki presiden, iki begini begitu, mboten. Niku asli kabeh sangka Gusti Allah. Kok iso ngoten Pak Yai? Kok iso ngoten Pak Lurah? Mulane Allah niku penjamin kena napa kok diarani COVID-19. Sing ahli-ahli tafsir, ahli-ahli kitab, ahli-ahli Quran sampeyan tingali huruf satu kalimat
Satu bacaan yang jumlahnya ada 19 di Quran niku nopo? Kula takoni sampean. Ayo, Covid-19 niku ada di Quran. Karepe nek cara basa Arab, basa kiyaine jenenge Hafid 19. Hafid 19 niku nopo? Jogon huruf sing ana 19. Nopo? Gak adoh sing kaya kula kali sampean nglakoni sembayang yaiku maca Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Loh, Bu, ibu-ibu, halo, sampean hafal Bismillahirrahmanirrahim? Loh, niku lho jumlahe kabeh 19 Pak Ustaz. Pak Yai, Abah Parwoko, Pak Purwoko, jumlahe 19 sampean hitung, Pak. Sin, terus apa maneh? Mim, alif. Niku jumlahe 19. Kok iso Gusti Allah nekakno polahe wong-wong nduk alam donya niki, khususe wong Islam, ngoten umume wong sak donya kabeh niki akeh sing lali kalih maca bismillah. Paham nggih? Sampeyan jange dahar. Ngertos dahar arek iki. Mangan. Maca bismillah ta mboten? Lho, wis ah. Jange ngunjuk. Ngombe maca bismillah ta mboten? Lho wis lali. Jange mlebu omah bismillah ta mboten? Oh wis, jange klambenan bismillahirrahmanirrahim ta mboten? Mboten. Mulane Gusti Allah jare wong-wong nekakno jenenge corona. Covid-19. Sapa sing gawe dunia? Mboten Pak Bupati, mboten Pak Presiden, niku dunia. Cuma nek dunia ngarani Covid, tulisane Covid. Nek wong Arab jenenge Hafid. Jogon karepe niku. Kok iso sing kaya ngoten? Lho jenenge wong sak donya, gak wong Islam tok. Gak jamiyah tahlil tok, wong Kristen, wong Buddha, wong Hindu, wong Suki kabeh kena. Nggih to? Ngoten, kena kabeh jenenge corona. Sampeyan walik corona iku nek diwalik dadi neraka. Paham nggih? Corona wali lak neraka. Jare wong Jawa kene ana caraka, data sawala. Sampeyan walik. Lah wong saiki dikon nyeblung neraka ya gak gelem. Wong donya niki gak oleh dinggoni neraka. Neraka mek wis kena Covid corona, wong cek bingung. Ya kiai-kiai ini bingung diwacakno napa niki Pak Ustaz. Dipacakno napa kok iso kados mekaten ekonomi, hukum dan lain sebagainya. Cari wong Jawa mriki nek jaman biyen nek ana begebluk nggih, eling nggih. Tahu sampean takoni wong tiang-tiang mriki sing umure hampir menangi tahun 1919. Kula wingi kepanggih tiang umuri hampir 100 lebih pas kula ten Trawas, kula takokno Mbah menangi. Nggih Pak Ustaz. Ngoten. Nggih Gus, ngeten. Lha syarate nek wong biyen, paham nggih? Nek ana penyakit begebluk sing kaya ngoten niku, paham nggih? Sampeyan njupuk uyah. Ngono biyen sampeyan tak kandhani sampean njupuk uyah delen tengahe latar obongen. Ngoten paham nggih? Terus ke ana lirang uyahe niku sanepan. Nek cara saiki di model ngoten apa werwaka nyumet sing kaya ngoten ngono dianggap dukun. Iku sanepan biyen. Uyah maksude napa? Lirang maksude napa? Obongen melekan ngarepe latar boten iku sanepan. Ngertos sanepan? Nek jaman biyen nggih uyah temen, nek sakniki mboten wong-wong kula kandhani nek ana penyakit gebluk sing kados makaten tetep nggawa uyah, tapi uyah campurun pentol. Uyah campurun rawon, uyah campuran soto, kekno tonggo. Ngerti apa? Bu? Yo ojo digodhog ngoten niku ya dilokno wong sangkano dukun. Mboten niku istilah. Nek cara sakniki ya godhoken, tapi sampean campurono pentol, campurono rawon, campurono mie, kekno tangga-tangga. Nggih to? Nek jare kiai as-shadaqatu lidaf'il
alladzina yunfikuna fis-sarra'i wadh-dharra'i wal kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anin nas. Loh, niku kula kalih panjenengan jare Qori mang, Qori lak maca niku ah. Ayat 34 nek mboten salah ten surat napa ngarani juz 4. Alladzina yunfikuna fis-sarra'i wad-dharra. Nek ana model-model adab atau penyakit pekebluk dan lain sebagainya, sampeyan sedekah dalam rangka sing gak ruwong atau sirri, sedekah sing wong-wong yo ngerti kados mekaten. Paham nggih? Dadi artine ngiku. Nek ono lah wong-wong kula kali sampean ono Covid tambah meleki omahe tambah ditu. Eman temen wong kang gandeng ka sembayang. Eman temen wong kang gandeng ka sembayang. Gandeng endi karo Nabi Yusuf iko, gandeng endi karo Nabi Yusuf iko. Sholli wa sallim daiman ala Muhammad. Sholli wa sallim daiman ala Muhammad wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada. Kulone kali iya ditanduri jati, etane kali iya ditanduri jati. Ono model ngono ayo seneng ngaji. Nek wis ono penyakit ayo tetep yo ngaji. Sholli wa sallim daiman ala Muhammad. Sholli wa sallim daiman ala Muhammad wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada. Eman wong kang soge iya kalumat. Eman temen wong sing soge iya kalumat. Nabi Sulaiman iko soge awake lumat. Auman endi karo Nabi Sulaiman iko. Sholli wa sallim daiman ala Muhammad. Sholli wa sallim daiman ala Muhammad wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Pon tekok endi mang loman. Uyah nek jaman biyen ya diopo ngarepe uyah, tapi nek saiki godhoken para dulur, dikekno tanggane, dikekno kon ojo tambah meleki, Covid tambah moro, penyakit tambah moro. Sing nomor loro Ustaz, kena nopo?
Ngoten nek ana covid penyakit sing model ngoten iki diobongno lirang. Nduk tengahe ngarepe latar diobong lirang niku lambang kula kali sampean diserokno ambek pemerintah nek iso dikongkon cuci tangan ambek sabun. Sampeyan takono perusahaan produksi sabun iku jerone mesti ana lirange. Paham nggih? Artinya napa? Nek kaum muslimin kula kali sampean setiap waktu dikongkon wudu. Paham nggih? Setiap waktu dikongkon wudu. Dikongkon nyuci tangan. Nek iso ojo tangane tok awake barang niki dicuci. Ngene mriki enten nggih. Kira-kira sampean tingali wong sing ahli sabun, sampo dan lain sebagainya nek ngumbah sarung, ngumbah klambi kira-kira ono sing gatik sabun. Gak ono, mesti ambek sabun lan jerone nek jaman saiki yo gak lirang dulur, yo diatur sabun niku sampo. Nek apa ngare cara pemerintah dikongkon cuci. Para bapak, para hadirin yang ketiga, kula kali sampean dikongkon nyumet apa setelah isya napa karepe kula kali panjenengan dikongkon melek bengi nyidek dumateng Gusti. Wa amma man khafa maqama rabbi wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal wa. Kula kali panjenengan nek iso merangi hawa nafsu nggih. Wa amma man khafa maqama rabbi, terus nyidek bismillah maca hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, qama rabbi wa nahan nafsa anil hawa, sampean panggonane swarga niku gak ana penyakit, swarga niku gak ana mati. Paham nggih? Mulane kula kali sampeyan diserokno nduk ngene pujian-pujian nika ngoten nggih. Tombo ati napa itu? Iku 5 wernane, siji maca Al-Qur'an. Sak maknane teruse ngene mriku napa kula kali panjenengan dikongkon melek bengi. Tombo ati iku 5 wernane, siji maca Al-Qur'an angen-angen sak mane sak teruse nduk kuno dikongkon betah melek bengi. Maca napa? Hasbunallah wa ni'mal wakil. Dadi balik kula kali panjenengan lah wis Ustaz lampune. Lho nek kira-kira gak ono lampune nggih ditobruk arek cilik-cilik. Sampeyan tengok-tengok nduk tengah latar. Nuwun sewu, hasbunallah wa ni'mal wakil, gatik listrik, gatik salon, ono motor ditobruk sampeyan. Zaman biyen belum ada listrik, zaman biyen belum ada HP dan lain sebagainya, ono yo lilin. Nek gak ngono lampu biasa niku. Dikongkon apa tujuane kula kali panjenengan ben awake niku dipadangi termasuk kali lilin. Ngaten nggih, madangi kalih lilin artine supaya ati kula kalih panjenengan dipun padangi kalih Gusti. Lho niku lho nggih. Dadi umat mulane dijenengno sapa mawon? Kak Presiden Jokowi, kak Presiden sapa sing Obama, Presiden Putin, Presiden sapa kabeh kenal Covid gak iso. Mung sing gawe niku dunia. Tapi nduk kuno Covid nek wong cara wong Arab wacon bismillahirrahmanirrahim. Kula kali sampean sederhana dikongkon maca Yasin yo ngenteni wong ngapalno Yasin, dikongkon maca Waqiah yo ngenteni Waqiah, dikongkon maca surat napa ngarani Tabarok yo kesuwen. Wis bismillah li paling enteng. Mosok gak ono sing ngapal bismillah. Cuman kula kali sampean kapan waktune ya kula kali sampean jange ngunjuk maca bismillah, jange dahar maca bismillah, mlebu omah bismillah. Nggih to, numpak sepeda motor bismillah, klambenan maca bismillah. Wong saiki angel kadang-kadang malah teko temen corona, neraka cilik-cilikan. Nah, dolek ono angel sapa wae gak iso. Jadi Allah Ta'ala, saya menceritakan ini nopo ini memang musibah dari Allah, bukan dibuat-buat. Mas krono model kaya apa tapi tetap kena Covid.
Nah, kiai-kiai paham, para kiai ayo le bismillahirrahmanirrahim ditambahi hasbunallah wa ni'mal wakil, bismillahirrahmanirrahim hasbunallah wa ni'mal wakil. Luweh-luweh kula kalebangan diwaca nggone mari sembayang sing khusyuk. Kula cerita bismillah mawon. Apa Ustadz artinya maca bismillah? Sampeyan artekno bismillahirrahmanirrahim dengan menyebut nama Allah yang maha pengasih lagi maha penyayang. Pengasih maha penyayang niku nek mboten pondokan gak iso ngartekno. Nek model pondokan jari kiai-kiai pondok bismillahi kelawan nyebut asmane Allah Ar-Rahmani kang paring welas ing dalem dunya akhirat. Dadi Rahman iku maknane welas ing dalem dunya, Ar-Rahim kang paring welas ing dalem akhirat bloko. Nah terangno niki arek-arek pondok, kanca-kanca Al-Ansor ben paham bismillah kelawan nyebut asmane Allah Ar-Rahmani kang paring welas dunya akhirat, Ar-Rahimi kang paring tur kang paring welas ing dalem akhirat bloko tok. Dadi Ar-Rahman niku belas kasihane Allah donya akhirat. Wong Londo, wong Cina niku diwelasi kabeh nuwun sewu. Bahas kucing kala wau. Ngoten. Dadi Rahman iki masih wong gak sembayang ya tetep nuwun sewu, ya mangane ya enak, ya ana sing sugih, masih wong munafik mangane ya enak, masih wong cilik mangane gak dibatasi, tidak ada peraturan. Oh sing gak sembayang gak oleh sugih, sing sembayang mboten nduk donya niki. Dadi donya niki masih sing elek ya pancet kadang-kadang nuwun sewu wong elek bojone ayu ya oleh polahe nduk dunya. Wong ayu bojone elek ya oleh. Ngaten nggih. Terus mari nunane ngono gak oleh kok sing ganteng-ganteng tok oleh bojo ganteng. Sing etok ayu-ayu oleh bojo sing ganteng-ganteng oleh bojo ayu gak. Kadang-kadang gak mesti wong donya niku nggih munggah nikulah wernane Rahmane Gusti. Sing gak sembayang gak oleh turu kasur. Sing gak sembayang gak oleh mboten enten. Waduh ae niku jenenge Rahmane Gusti. Tapi besok nek nduk akhirat sejian malih dipilihi kalih Gusti Allah. Cuman kula kali sampean kadang-kadang nek diartekno bismillahirrahmanirrahim. Mulane kula jange cerita riwayat dalam satu surah, kula selatitik dalam satu surah niki muga-muga kula kali panjenengan dipun paringi umur dawa. Polai critane susah satu surah niki pahalane ageng sanget.